disisane yo. Wasik kowe. Mbak Sri. Iya Mbak Sri. Pak De Pariwin yang hadir dari broadcast Sikap 2. Ayo si joget ini. Dua joget. Meteng telung bulan bendino ngiler jarene sanjane kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan Ayo jelas. Wis terang gas rokoknya separuh ya Pak Nene. Wasik kowe. Ini orang bawa saweran nih. yo wis ayu bojoku sing ayu dhewe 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 kenang meneng apa sing banget kenang Ayo, punya apa? kowe pengen pentang kowe pengen pentang kowe pengen pental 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 Musik bro. Ada sambur tarik Tarik Pak Supri. bojoku meteng telung bulan jarene jarene sak jaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan yo wis ayu bojoku sing ayu dhewe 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 kenang ngomong apa sing mbok kepingin kenang katurutan oke yo. kowe pengen pentang kowe pengen pentang kowe pengen pentang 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 Lanjut nikah gemblengnya Mas. Masih lanjut lagi. Pak Berutan Ini Ibu. bonus ya, bonus. Ini Pak Berutan Pak Ewan dan Idam Jemblem. Yo, jadi langsung. Lanjut nanggung. Ayo jangan. Nanggung. Ayo. Sisan, ayo. Tarik.
sempurna. Rekor Surabaya Sadok bro. Cung-cung Darmasraya. Adik, aku penasaran. Apa yang bener kowe dodolan wajan? Nyawang kowe sing bakul jajan. Mesti wae jajanmu yo enak tenan. Ayo Dek. Taman masih apa dong ngiler. Kurang ajar. Rong mas, bel murah mas. Satu sabar anaknya kok. Tarik. Murah. Asik nih. Hei. Dodol untu aku tidak dodol mundur. Mosok ora reti Jomblang sembah gembolku. Kuwi piye kuwi nyanyi apa nesu? Wong enom ngene kok buru-buru timen. Mulai ya. Tuwek iki ya perlu ambekan ngene kan anakku ya wis telu le. Peh isih nomor rasane ditotokke. Kowe kok ngedan mi wong ora rampung mi. Sepatu ora dinggo, rambut diwero-wero. Alah jan. Nyata Wis edan ket mbiyen. gara-gara duit kaya ngene lah dadi edan lah sampean. Nek ya mergo ngono nek ora mergo duit ora nek wong edan. Oh sumo. Dasar Pak Bambang ora jelas ini. Iya jemblem sing mbok gembol kowe. Aku nidam jemblemmu. Supri memang yo error. Jemblem sing kowe. Pancen ora ngerti kaya aja bingungi. Yo Aja. jemblem sing mbok gembol kowe. Gak penak. Wis. Gak penak. Kan Supri. disingkat-singkat mawon mergane wedale nggih mung mepet niki kathah pamundutan termasuk kanca-kanca. Ki Pak kula mong ngestakaken mbok menawi badhe wangsul tawi kondur ndherekaken sugeng Matur tindak. suwun. Wilujeng ngantos dumugi papan palenggan piyambak solok mbok menawi Pinarak Bu lancar anggenipun makarya utawi saha sukses dimanapun berkarya buat Bhinneka. Amin. Nggih, Yuk matur monggo. suwun. Matur suwun. Lah yo anggere entuk duit walah renyah-renyah heran. Sandale sampai lali ra dicangking tongno wae. Sandalmu tak kira nek lali ra dicangking ngono. Kowe entuk sawer.